Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, anak-anak soleh-soleha kelas 1B. Gimana kabar kalian hari ini, anak-anak? Semoga selalu diberikan kesehatan ya sama Allah Subhanahu wa taala. Untuk hari ini, hari Jumat 28 Agustus 2020, pelajaran yang pertama yaitu bahasa Jawa. Ayo siapkan bukunya. Siapkan LKS bahasa Jawanya. Sampun? Kita lanjut tujuan pembelajaran hari ini. Yang pertama, peserta didik memahami perbedaan suara. 2. Peserta didik dapat menirukan suara hewan dan benda yang dipukul. 3. Peserta didik mengidentifikasi bunyi bahasa yang didengar dengan tepat. Kita bahas yang pertama, bedaake swara. Barang-barang yang dituthuk utawa ditabuh iku bisa ngetokake uni utawa swara. Unine utawa swarane beda-beda. Kewan-kewan uga nduwé swara utawa uni. Saben kewan swarane iku beda-beda. Swara barang ditabuh utawa dituthuk tuladhane yaiku. Nah, dipersani iku gambar apa? Ayo, siapa sing ngerti iku gambar apa? Nggih, pinter, iku jenenge gong. Gong yang ditabuh suarane gong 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 nggih. Ayo dibaleni bareng-bareng. Gong yang ditabuh suarane gong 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 nggih. Pun paham? Lanjut gambar sing ke alih. Iku gambar apa? Siapa sing ngerti iku gambar apa? Nggih leres, iku jenenge gambar lonceng. Lonceng yang dituthuk suarane. Enek sing ngerti suarane lonceng ya apa? Nggih, pinter. Suarane lonceng iku lek dituthuk yaiku teng teng teng. Ayo dibaleni bareng-bareng. Lonceng yang dituthuk suarane teng teng teng. Pun paham nggih? Lanjut gambar sing ketelu. Nah, iki siapa sing ngerti iki gambar apa? Nggih, pinter. Iki jenenge beduk. Beduk yang ditabuh suarane ya apa suarane beduk? Nek sing ngerti enggak? Nggih, pinter. Suarane beduk yaiku duk duk duk. Ayo dibaleni bareng-bareng. Suarane beduk yaiku duk duk duk. Pinter. Lanjut gambar sing kepapat. Iku gambar apa? Sapa sing ngerti? Pinter, iki jenenge trompet. Trompet yang disebul unine tretetetetet. Ayo, suarane trompet ya apa yang disebul? Baleni yuk. Tretetetetet. Pinter. Lanjut gambar sing kelima. Nah, iki gambar apa? Sapa sing ngerti? Pinter, iki jenenge gambar sempritan. Sempritan yang disebul unine siapa sing ngerti? Prit prit prit. Pinter. Ayo dibaleni. Sempritan yang disebul unine prit prit prit. Pinter. Lanjut gambar sing keenem. Ayo iki gambar apa? Siapa sing ngerti iki gambar apa? Pinter, iki jenenge keprak. Keprak yang dipancal suarane. Ayo siapa sing ngerti keprak yang dipancal suarane ya apa? Pinter, suarane crek crek crek. Ayo dibaleni maneh. Keprak yang dipancal suarane crek crek crek. Pinter. Lanjut gambar sing kepitu. Gambar apa iki sing nang jero mobil iku sing biasane dipidet? Pinter. Klakson mobil suarane tin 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 tin. Ayo baleni klakson mobil suarane tin tin tin. Pinter. Lanjut
Ayo ki sapa sing duwe sepeda? Biasane nek sepeda kuwi enek bele. Bel sepeda unine ya apa? Pinter. Kring kring kring. Nah, suarane bel sepeda ya apa? Kring kring kring. Nggih. Lanjut. Sakniki ganti suarane kewan. Ayo iki gambar apa? Nah, bener iki jenenge sapi. Sapi suarane ya apa? Mo, mo, mo. Utawa ngah, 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 nggih. Suarane sapi yaiku mo, mo, mo. Utawa ngah, ngah, nggih. Lanjut gambar sing keloro. Iki gambar apa? Nggih, pinter iki jenenge kucing. Kucing suarane meong, meong, meong. Yo, baleni kucing suarane meong, meong, meong. Pinter. Lanjut gambar sing ketelu. Iki gambar apa yo? Gambar cecak. Cecak suarane. Ya, sapa sing ngerti cecak gak suarane cek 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 cek. Nah, baleni cecak suarane cek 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 cek. Nah, pinter. Lanjut sing gambar kepapat. Gambar apa iku? Gambar jangkrik. Pinter. Jangkrik suarane krik krik krik. Ayo dibaleni bareng-bareng. Jangkrik suarane krik krik krik. Pinter. Lanjut gambar lanjutnya apa iki? Gambar apa iki? Nggih, pinter iki jenenge gambar asu. Asu suarane ya apa? Enek sing ngerti? Asu suarane guk guk guk. Yo dibaleni bareng-bareng. Asu suarane guk guk guk. Pinter. Lanjut. Nah, siapa sing ngerti iki gambar apa? Iki jenenge gambar pitik jago. Pitik jago suarane ya apa? Kukuruyuk. Ayo baleni. Kukuruyuk. Pinter. Nah, iki enek maneh kok podo ya? Ayo sapa sing ngerti? Iki pitik apa? Pinter. Iki jenenge pitik babon. Suarane pitik babon ya apa? Beda lho ya karo pitik jago suarane. Pitik babon iku suarane petok-petok. Petok-petok. Nah, beda nggih. Kambek pitik jago, lek pitik jago mang kukuruyuk, lek pitik babon petok-petok. Pinter. Lanjut iki gambar apa? Ayo. Karo anak-anake iku pisan. Jenenge apa iki? Pinter, iki jenenge bebek. Bebek suarane apa? Wek wek wek. Bebek suarane wek wek wek. Ayo dibaleni bareng-bareng. Bebek suarane wek wek wek. Pinter. Nah, lanjut saiki suarane alam. Nah, iki apa? Udan. Suarane udan ya apa? Iki jenenge gambar udan. Udan suarane tik tik tik. Ah, pinter. Udan suarane tik tik tik. Lanjut. Nah, iki jenenge gambar apa? Pinter iku jenenge angin. Angine gede ya. Angin suarane sapa sing ngerti angin suarane apa? Angin iku suarane wus wus wus. Nggih, baleni bareng-bareng. Angin suarane wus wus wus. Lanjut gambar sing ketelu. Nah, iki suak gambar apa? Coba tebak, iki gambar apa?
Iki jenenge gambar gluduk. Gluduk suarane ya apa anak-anak? Gluduk iku suarane gluduk-gluduk der. Ayo dibaleni, gluduk suarane ya apa? Gluduk-gluduk der. Pinter. Pun paham nggih sampai sak menten? Nah, cukup segmenten pelajaran dari Bu Eni hari ini. Untuk itu, selanjutnya Bu Eni kasih tugas bahasa Jawa. Ayo, bukunya dibuka, LKS bahasa Jawanya. Garapan LKS basa Jawa kaca 15 sampai 16. Gladen nomor 1 sampai nomor 2. Terus halaman kaca 18 gladen 1 lan gladen nomor 1 lan nomor 3 iku diwaca nggih, nanti dibuat video, dan nomor 2 iku digarap langsung dikerjakan di LKS-nya untuk nomor 2. Untuk kaca 19 pandadaran akhir ulangan 1 nomor 1 digarap, nomor 2 diwaca. Tugas yang diwaca iku laporane arupa video. Sampun kesupen saben kaca diparingi tanggal kalih asma. Nggih, kersane Bu Eni lek ngoreksi enak diparingi tanggal kalih namane nggih. Selamat mengerjakan anak-anak soleh-soleha kelas 1B. Tetap semangat meskipun belajar dari rumah nggih, dan selalu jaga kesehatan kalian. Bu Eni tunggu laporan tugasnya nggih. Sekian dari Bu Eni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.